Etok-etoke kaget tenan. Ora ngono. Aku iki gumun karo kowe. Kok gumun apa? Beduk ndrandang kaya ngene panase ra karuan. Kok kowe semoso laku ning sawah iki ana apa, Jeng? Piye? Jeneng anten anyar kok asring ditinggal lunga. Ning sawah betahe ra karuan. Wiwit esuk kanthi awan ora ana bali, aku ya nyusun. Iki rak wancine ameh tandur. Ah. Yen to ora tilik sawah, mengko yen ana sing jebol kedokan kae sak temah banyune asat ora bisa tandur meneh. Kamangka kowe lan aku rak urip ning desa, adakane rak dadi wong tani, tandur, ngabuk. Yen to tandurane mengko kae joroyo-royo. Tandurane kae mengko lemu rak yo panene mati ketekuk. Kenek kanggo urip kowe lan aku. Nah ya ngene lho kan. Jeneng iki mau aku semusel sampean ki ya mergo kangen. Aku pengen seneng-seneng karo sampean ning papan kene. Yen to seneng-seneng jane ya ora nang kene papane. Ah wis to. Kudune ya ning omah. Iya to? Pancen tak sengaja. Ning pategalan kaya ngene ora ana wong babar pisan. Namun tak aku seneng-seneng karo sampean gak ya ora ana klerune. Iya ora ana klerune jar. Mergo kowe lan aku wis resmi dadi bojo. Mbok ning ngendi wae papane, sauger kowe lan aku bisa nyambung katresnan, tegese andum kinasih. Tak kira ora ana lupute lan ora ana kleru. Ora ana wong padha nang ora ana. Beda meneh yen to kowe durung dadi bojoku. Mengko ngomong kae padha alok. Kae lho. Sutadi karo Arun urung mesti dadi bojo wis gandeng renteng. Kayo isen ta. Sing tak arepke ning omah ra luwih prayoga luwih iki nimbange ning buku kaya ngene. Mergo mesti wae ana sing lewat mesti dadi rasan-rasane para tangga tepan. Sing kecil melakukan iki prakanda kira tak jene karo sampeyan. Kowe sing ngomong sing kapes. Ngerti kowe? Sepisan aku urip barengan kawan wong wadon iki sawise uripku. Gegarane wong akrami. Bejo-bejane uripku ya kan. Dene bojo wis dateng. Apa tenan? Suarane aku. Sono kowe Tutu kondo tutu Iku sono gadute jan. Mergo wong urip begayan langsung kok dibuat. Karo mriki ngenengake bondo-bondo sing akeh. Nanging kabeh mau saka iki. Pamong ati pawi gampang luwe
bakal budidaya. Nggone urip bebarengan kowe lan aku bisa nemahi urip kamulyan nganti besok oncate nyawa aku bakal budidaya mulyake urip kowe. Ya kaya ngene iki sing tak kok. Bojoku mok tempile kok mburi. Yo jelas-jelas aku kepengen ah. Pengen apa? Kopi. Lah kowe diada ijang-ijangan sayang-sayang karo bojomu ning dalan. Ya ora apa-apa nek karo bojo-bojoku dhewe. Ora apa-apa ya ora apa-apa, yo deleng-deleng ah. Lah kene. Ate ambung-ambungan, jiwit-jiwitan bokong, sah-sah bae. Aku ngerti, ning kowe ya yo ngerti ya. Kene. Biyen mula aku yo seneng kowe. Mergo kedisikan Sutadi, aku dadi kalah. Ning jane biyen aku yo meh wae seneng kowe. Lah gene yo. Bareng aku ngerti kelakuanmu. Kelakuanku gene. Medok, loro mendem, telu dadu, Iya. papat adu pitik, Iya. limo ngeslot. Iya. Tak cabarke anggonku seneng aku milih Kakang Sutadi. Kabeh tak lakoni mergo hobi, Rom. Lah ya mah, wong omah kok komplit ngono iku ra yang sakno. Loh, kowe gelem dadi bojoku malah penak. Enak piye? Kirane kalung mesti tak dol. Anteng-antengmu tak dol lho. Melarat kok omah ning isor terus. Wong loro lho, dak penak.